Iki lho Bul. Lek mau sik manusa lumrah. Lek iki wujude manusane ora lumrah. Sapu barungan yo iki. Iki lho. Lah lho. Lah lek tenan lho. Pun ora padha pas. Loh. Lah. Foto penutupan ini. Oh, sajae lari sak sembarangane, Bul. Yo, seki. Buta lanceng le. Lanceng ora duwe bojo. Pacane ganteng. Sayange siji ra ngerti duit. Dek, koplake, Dek. Yo, la yo. Jegal karo wong. Aduh, kowe kurang ajar karo wong tuwa waran tuh. Aduh. Ya sama jegal ya. Aduh lah. Jegal dhewe. Oh, sajake padha kae. Oh. Lah nek kono rasane enak ya ora kabar-kabar. Ajik mentolo ora iki. Oh. Bisa berat. Loh. Masih Mas, nanti ada penutupan juga barong ini. Angkras wedan ngece kowe. Nek to buta musuh muni dancuk ora oleh to, Dek. Ora oleh lho. Prabane arisan Bondet. Prajurit. Bondet jaluk apa betune prajurit? Bondet jaluk apa? Patune jaluk apa Bondet? Weton Ponorogo. Weton Pujadi. Randang. Apa wetone Pak Temu? Landai. Jat. Sing kon metu kowe sama Jat. Jat, kale. Ki jalanan ora kowe sing metu. Kale. Oh, patut botol lho iku. Ya. Ojo kurang ajar, iki metune Bondet iki. Metune Bondet. Pikir, kau nawar cilik-cilik, awar cilik-cilik. Jalan Bondet. Masuk gerangsar ini. Depan lagi. Oleh sang Bondet. Joret serang-serang orang kaya dina ini wiwit isuk tumekane iki sing ditane wong kowe kabeh Angga prayogake adikku ya
Ngomongake bocah bagus. Asu bledek. Sinun paduka dan marang sagunging para kang gantung seba wiwit dian wiwit tangga lakon damel semua api-api tur becik bareng kula kok diembel-embeli asu. Amangka kula niki prajurit setia, prajurit sing tatak tangguh tapi darmaning jurit siji ora loro ya mung kekasih paduka bledek. Nggih. Lah kok namung ditambahi asu. Bledek. Krana tresna marang kowe asu iku mewujudan sasmitaning tembung asu iki aku selalu tuku sing tak singkat asu. Ya. Kula yen to pesona 99 kadang-kadang takon apa to maksude danco kuwi dikenake. Danco ki mesti katan dan ora kamu bongkot nganti pucuk. Sing disingkat dan nah kuwi. Tak beda karo kirek. Kirek ki ilang ala barang dengki karo serik. Bolakno buntute kirek lek mlaku ngiwa nenget api elek lah iki rantumu kok rantuh karo kirek. Lho iki sane Erlin iya. Layak to penak tenan. Oh. Tadi urang lho. Kowe arep melu becet to kowe. Kowe arep melu becet to. Jatuh semonyor-monyor lho iki. Ah, lah iya. Ya. Dan kopiake dina kene. Juret. Sekali lagi juret. Loh, jarine bener gak? Loh, ngene ayo. Berarti dadi mriki. Bundet dulur mumet iki, Pak. Kopiake wadya bola jenenge Bundet.
Loh, lakon-lakon ini dina-dina. Aduh, tunggu kalau. Jos. Bocah ayu-ayu. Dalam saja. Oh, aku ramoni. Nah, yang ngono. Giling-giling ramah. Ramane. Upamana sing ngerti muni ramane iki do bisa-bisa. Ya untunge sing ngerti iki mek guru bibi. Aku ki apa to sing ora ngerti? Ya untung bibi iki tenan kok. Wanita primbet tanpa nyebar. Nah, ngoten niku lho, Pak. Wis kene ora apa-apa cayu kene. Oh, nggih. Oh, ngoten, nggih. Heeh. Kula wayang munyer rada begagah ben kene ndase gablek. Pak To apa Pak To request-nya? Waduh, sik mikir sik ora apa-apa mikir. Apa, Dek? Apa Gusti? Ono salah iki jane ya. Iki. Oh, sing sunan ku jaluk. Ayo kita mikir, ayo apa? Layak to. Ayahe malah nyiapne saweran kanggo bledek iki wis. Apa? Sumur, tangga sumur. Sik, tak golek kerpean. Apa lagu Cina anyar? Lagu Cina. Cincong. Ya kan? Mereka tajik. Ojo riko nyajak ngorok sumur tambiang jeruk. Ojo riko nyajak ngorok gunung kang wis tuwur. Piatin wis kadung tatu percuma diain riko ngerandung masya ciciro lintang aran loro merojok ring ati koyo syukur hati riko colo ketup banyune uga tatune ati koyo nono
Kaya sumber anggeni Riko jolo ketopyanyune Uga tatune ati Kaya nono tapyane Yatin wis kadung ora taun-taunan iso ngerasa garing yang mengiriko ngomong sumpah jaluk sepuro wayahe kan yo menggok. Sumure yo iki. Lah ya kuwi kok judul kuwi. Lho lah ya kudune cerdas sik ngono. Ora wae teko ki kudune menggok. Ya, pancet ya, Bul. Dudu karepe ati sing ojo ngungkit janji Mas Agus dudu harus ngerti Wadri kolono ati Iku mergoye Asi Payo bukti Ih, bau. Wis tak kok tak kon menggok. Ih, bau. Abunya apa edak, abunya apa edak? Es boba. Green tea. Apa? Cappuccino. Wayahe bojone lek nesu lah kok bojone malah bahagia iki piye to? Masa lho. Bayang neng kelek ubah Bukti. Oh nang arep. Kira sandalku atos. Semun iki sindane kowe iki kudu joget tok.
Masa. Putih kerungu mana putih? Nanti lo pengen wayu karo bakul berambang. Putih. Jarine pengen wayu karo bakul berambang. Iki dudu Ayo. omonge sapa-sapa lho. Wong Yo, kerungu wong dhewe lho, wong dhewe lho, Mong. Ya putih kerungu putih. Kerungu tadi. Kok ya arep pengen ngerapi bakul berambang bareng cita-citane ya apik lho cah gitu tapi ya. Tuwek kakan bola. Lah iya. Mulakno to. Lah. Tone bojone kaya ngono dane lek bojone ra ngetutne lho. Lah ayo kowe iki sing ngarep. Mesune tenanan dan Ndase kayak apa cepot. modal tenanan dan. Lah. Kalau kita to Pak Tom, kita to Pak Tom. Kita. Woi. Hei. Jantung yo. Lah, ya ora apa-apa ntrene ku ya apik kok ya. Lagi burung tak jelasne elek wis tak jelasne apik. Aslinya ya lo gak kuwi gak aslinya paling lo gak. Kita to. Kita kayo lho. Sing ngapi ra iku lho. Sing ngapi kono lho. Ayo. Ora jalu kok kita. Bu sapa ya? Bu Suratemil ngenteni lho. Alah. Harus sing dinteni sing duwe bebek loro ning sirahe lho. Nek ngenteni lho. Ayo kapan? Ayo ta. Iku mergo wong duwe kabeh yo sing restui iso nambiri so urip dadi siji cara pareng ya Ora sampe malu, jangan sampe malu. Ora sampe malu, jangan. Ayo, wani aku saiki. Neng. Wani awe musuh iki. Neng, tak omong itu, kepala sekolah karo ki tunduk. Ya tuh, Jak. Kepala sekolahnya tunduk ya. Berita kehilangan berita kehilangan Begini apa tuh, Gus? berita kehilangan tawil yang ditawil Salah dek. Oh iya. Oh, bangunnya dadi Dewi kok kono. Lah. Ya pegel tenan. Lah, oh masih iso yang ganteng. Wis sampean iki babu wae lho. Aku lho iki udah dicek ngomong. Lah, keren tenan gak? Akras lebih loh. Jom yuk lihat. Woi, Wah, kayak wani-wani yo. Ho ho ho.
Aja guyu, Dek. Hei, rumahmu kayak iblis, Don. Don, kamu kayak iblis. Loh. Lah, lagi ini baru ganteng. Dapet. Hei, kamu nih. Ora naik orang guyu ya. Hei, jalukane sing sunat, kowe dinane iki kudu kon mateni. Loh. Sunat rek kon mateni yo dadi keplekne ae. Hei, piye to macam ya Allah. Jadi kon mateni. Ojo golek-golek. Digolekne dhuwit sik. Loh, duwe wis akeh baru dipateni. Wong ngono. Dek. Kowe jajule ati, Dek. Lek ora iso kon nyepotne Agus Pesona kon nyepotne, lek ora iso. Ayo, kopiake duluke maju, Dek. Ora wis sudan iki ya. Jaluk palingnya ya. Orang topo kurang ajar. Dapurmu bledek dipacai ora ana undang-undangane. Dele-dele becik kowe mati nek tangane bledek. Oh, bledek nantang bledek kowe. Ayo. Berita kehilangan tawil. Di mana tawil kok berita kehilangan kayak? Nah, pola dirane maju. Lah, lho. Os. Kresle. Asu. Yo, makotane kok arisan. Bondet. Sekti Mahabara Kinaraya. Ora saya mundur, saya maju. Risak Bondet Untalakan Risanku Jonggo Brojo maju Bondet lah kok saltone kaya bejat lho. Hei. Luna. Ayo.
Tak maju lho. Lho, ora trimake lho. Kodyar kowe lho. Lho. Orang toto kurang lho. Ojo nganti kleru becak lho. Ojo nganti kleru becak lho. Aduh yo asu. Oh. Kangen ya kok ya. Yo. La. La. Ayo le, la la. La. Kodyar kok. Oh. Ledek sang juara iki lho, ledek lho. La. Terima kasih atas informasinya. Sesuk dapat mulai ya. Jangan lupa like ya, Dul. Ayo, arep mlayu nanti kowe lho. Sing nyawer kae woi.
Adi Tumrata. Matur nuwun bae. Aduh. Lah. Ora rek, lah kok kowe ngogare arep gabah iki. Oh, oh, kayak uritan ya. Pas. Ayo. Oke, terima kasih. Terima kasih bos. Kalau dibilang sakit ya sakit karena mereka sudah terbiasa. Sampai dia pasti ini. Kata tetap kerja dulu paliknya. Ayo. Yo, Ya, yo. Ros. Oke, terima kasih. Wala duit. Ya, Mas Julius, Mbak Wiwi maju Mbak. Maju le, nah pengen mecut le, ayo, ya, yuk, anak sama koyo, waduh, pintar, bagus, ya, terima kasih. Ayo Jat, ayo, jangan lo, lah, lo,
Tolong aja. Waduh tugas radio. Weh, gila. Aduh. Gila tolong. Wah. Lah kok kerungu cerek kowe dulu. Weh, dudu kuwi. Weh, masalah. Sugeng rawuh Mas Gagal ya. Ada Mas Pendek ngadu mulya. Nyapo. Ora lho. Ora lho bledek lho. Nyapo to tadi. Oh sikilmu dicangkat ya. Lah, sikile. Wah, dia jadapot tenan iki ya iki. Ora sawamu. Lho masa to? Lah. Waduh. Ya bojone ngamuk. Woi ngamuk yuk. Nah. Modal kowe. Iya toh, dicelatoni toh. Iya toh. Hah? Tak dibuna pisan iki toh. Iya. Saya kan dibuna. Lah. Ya bener Yuti, wong sing tukang ubah-ubah sampean lho iki. Terima nang kono dingge kocek nek kono lho. Nesu ayu. Ayo Yuti. Wis. Yuti. Lesu dah. Tulung ana. Ya kok rambutnya bisa cepat. Santem mana yo. Det, kowe dipaido lho, Det. Kowe dipaido, Det. Ucalane, Det. Nah, ucalane, Det. Maido bodet lho kowe. Ayo, agresor. Yuti piye kuwi yuk? Lah, bojone nesu balik dhisik. Bojone nesu. Lah. Waduh. Saja bojone ada sesuatu arep Pak Suprati.
Hele. Weh, dipisui dan. Wah, lah aku tahu calin aku nunggu. Oh. Alah, ya ora wani lah mangkres yang ngono. Ngono nyumbari wong jajak barang. Alah. Karo kuwi ndak ya ora wani lho kowe. Loh. Ambunan yuk, tanganmu ambunan. Asu. Kuwi wis tak pikir lho yune kayak ngono ki sasaran wis ngerti aku ki. Makane kowe nek ngelek aja nang kono. Loh. Lah aku nesu dek, aku tak pisui hari ini. Aduh. Ayo aja gila dek. Benang merah lagi. Aja gila. Duh. Nah. Bondet kan Lah ya banyu kaya ngono iso samudran iki cangkem lho iki Dek. Dek, kemuyu bodat drakong bodat mese. Dek. Kalah karo kamu Dek. Kalah karo Bledek. Dek, berita kehilangan akuaresi hilang. Akuaresi hilang, Dek. Iya Dek. rangkul Pak Toh. Enggak Pak Toh. Dari itu betul rangkulan Pak Toh. Gantian Pak Toh. Artis kenamaan Banyuwangi.